Nggih, menika nyuwunipun panten gender monggo. Panten darani gender. Oh. Nggih, Mas Orjen. Panten darani gender niku. Monggo dados. Silir neng pantelo gede suka paling suka. Nggih, nyuwun pangapunten ingkang ageng sanget dene para pandemen wayang ingkang tasih krasa lenggah. Kula gareng saking Desa Lawen, Kecamatan Pandaran Rum, Kabupatenipun Banjarnegara. Namung saged ngaturaken mangke menawi ingkang tasih krasa lenggah nggih matur nuwun ingkang badhe kundur nggih mugi-mugi dipun paringana rahayu wonten ing mangke sampunipun sareng-sareng tirakatan mungon ing tanggal setunggal sura menika nggih sayan-sayan. Kang Gareng kae ndurut Janaka swanane Rama Semar ayo aja nganti kesuwen. Ya mengko ning aku bakal nggalakake pariwisata. Desa Milang kori kala mangsane pari
lan gunung-gunung. Desa Milang Wori kala mangsane pariwisata pade alam nusantara ingkang adiluhur alasan gunung. Begogok kaya tembok mencorong prabawane kaya lintang Bima Sakti. Sinten to ingkang lenggah amari kelunune nggih Sanghyang Ismaya Yoki Lurah Semar Badranaya Yoki Nayantaka. Pramila peparati Lurah Semar sampun boten samar datang mopah mosiking manungsa. Nayantaka Naya dalan Tokopati ateges Ki Lurah Semar sampun mangertosi dalaning pati. Para Ki Badranaya Badra rembulan Naya esem Ki Lurah Semar senajan to susah senajan to gelo nanging pasuryane tansah mesem. Duk nalika semana kagiyat nampi rawuhipun panengahing Pandhawa Raden Arjuna nggih ya Raden Jalamprong ya Raden Kumbang ali-ali ya Risang Dananjaya. Dhahata mari keluanggenipun lenggah karana ke Taman Badra Irawan sapunipun krawuhan Danyang Durna Kumbayana ingkang supados mados Sekar Sekawan warni nggih menika Sekar Purbajati warni pethak abrit kuning lan ungu pramila wijil pangandika Kakang Semar. Aden wonten timbalan ingkang adhawuh Den katuran lenggah ingkang trewaca Den mangke gampil jengandika paring pangandika kalian abdi paduka pun Semar.
Satria rembesing madu Satra utama mangambar arup dasar turasing kusuma dasar turasing kusuma handana ware